yaksa timbul marang Pratiwi lali sapan duratan anggoning selenggah ana kursi gandeng dampar kencana. Son permanake kaya kadang Yayi Arya Prabu Rukma padha kanthi harja anggone ngabiyantu ing ngarsanipun Kakang Yayi saka ing Kadipaten Kumbina. Nampi pangestripun Paduka Koko Prabu Arja datan manggih pambengan setunggal menapa ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti sayugi konjuk sandhaping pepada Koko Prabu. Yo. Banget panarimanipun Kakang ora liwat puja-puji astutinipun Kakang Tampanana Yayi Arya Prabu cinadontan kalikapun disingkun dadosaken radaging kayiwanan kula swanci-wanci wonten dawuh keng rayi hanglungaken jangga kula nilingaken karna prayogakna piswanmu murih pun Kakang cetha anggone imbal pangandikan Yayi Arya Prabu ngestuaken menawi dados paringipun Paduka Koko Prabu pepundhen kula. Yayi Ugrasena Setyajid kula nonon paring pangandika pareng nimbali keng rayi kula pun Ugrasena Tawi Setyajid kanthi arja piswane jeneng para yayi pangestu Paduka tan manggi pambengan ingkang rayi ngaturaken sembah pangti sayugi konjuk sandhaping pepada akar lega terus ing nala dene sadhi ngaturna pangabekti puja-puji astutinipun Kakang Tampanana Yayi Setyajid kapundi wonten ing mustaka sing dadosaken jimat paribih sewanci-wanci wonten daya ing rayi tansah nglungaken jangga kula tansah nilingaken karna mangkono iya Yayi Ugrasena ya Kakang Patih Sara Gumita padha kanthi harja kang dadi piswane Kakang Patih weh ladalah nampi pangestripun Paduka sinuwun rarja piswan kula tan manggi pambengan ingkang abdi kula ing kepatihan ngaturaken sembah pangabekti